Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sareng kawula Yasfi Atana lebet warta sakmenika. Ujian nasional utawi UN 2022 boten dipun wontenaken amargi virus corona. Menteri Pamucalan ugi Kebudayaan Mendikbud Nadiem Makarim mertelaaken ujian nasional UN 2022 boten dipun wontenaken kagem nangkal penyebaran virus corona utawi COVID-19 teng Indonesia. Juru ngendika Presiden Fajrul Rahman mertelaaken Presiden Joko Widodo ngutusaken boten ngawontenaken ujian nasional kagem taun 2022 ingkang saderengipun sampun wonten kesepakatan ujian nasional dipun boten wontenaken miwiti taun 2021. Keputusan menika dados kageman saking sistem respon wabah COVID-19 ingkang salah satunggalipun inggih menika kasugengan kasarasan rakyat. Kados ingkang sampun konjuk menawi sistem respon COVID-19 kedah ngrahajengaken kasarasan rakyat daya kuwawi sosial ugi dunia upados. UN 2022 boten dipun wontenaken teng tingkat SD, SMP, SMA, sarta MI, MTS, ugi MA. Kebijakan menika kedah dipun tumputi partisipasi warga lebet pangasringan pandamel social distancing. Inggih menika nyambut damel saking dalem, gegulang saking dalem, ugi ibadah teng dalem. Boten dipun wontenaken UN 2022 kasebat. Mendikbud menyaosaken pinten-pinten pertimbangan ingkang konjuk kelebet panggih pers Selasa 24 Maret 2022. Prinsip dasar Kemendikbud inggih menika kasugengan ugi kasarasan siswa-siswa, ugi kasugengan keluarga siswa-siswa menika. Mendikbud ngengetaken menawi ujian nasional sanes syarat kelulusan siswa, ugi sanes syarat seleksi mlebet guron inggil. Mendikbud mastani kathah resiko ingkang kedahipun majeni menawi UN 2022 tetep dipun wontenaken. Tempat pengujian yang harus dikumpulkan itu bisa menimbulkan resiko kesehatan yang sangat besar, bukan hanya untuk siswa-siswanya tapi untuk keluarga dan kakek nenek daripada siswa-siswa tersebut. Karena jumlahnya begitu besar, 8 juta siswa yang tadinya akan dites oleh UN. Jadinya kita mengikuti prinsip nomor 1, tidak ada yang lebih penting lagi daripada keamanan dan kesehatan siswa dan keluarganya. Jadi karena itu UN itu dibatalkan untuk 2020. Karena kita sudah tahu juga bahwa sebenarnya UN itu bukan menjadi syarat kelulusan ataupun seleksi masuk jenjang pendidikan yang lebih tinggi. Jadinya setelah kami timbang pro dan kontranya ini, kami rasa di Kemendikbud bahwa lebih banyak resikonya daripada benefitnya untuk melanjutkan UN. Cekap semanten warta sakmenika. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.